Ya, selamat pagi anak-anak. Pagi Pak Guru. Oke, jadi kita hari ini akan belajar mengeja dan membaca. Siap? Siap. Tak absen di situ ya. Pak Ijo, Hadir. Parjo, Selamat, Pak. Tukiyem. Hadir. Sopo iki sing nomor mangkat? Hamid kali Daus. Loh, Hamid kalau Daus iki ora tau mangkat ya. Ya wis, lanjut saya materi ya. Yo, dideleng sik papan tulis saya. P-A Y-A Ya. diwaca. Gandul. Loh, kok iso gandul toh? Gambare gandul. Gambare gandul. Dudu gambare, tapi tulisannya ya. Sing bener pepaya apa? Pepaya. Bisa mana ya? Ya. TLOR diwaca. Yo. Loh, kok iso endok to piye? Tadi ku Pak gambare gandul. Loh, kan tulisannya apa? Sing bener iku telur apa? Telur. Ki pada belajar ya? Kecah tak kandhani. Wajibe murid iku sinau sing sregep lan nuntut ngelmu. Men ora bodhok. Kok war bodhok. Plongo-plongo kaya kebok. Kok pengen kaya kebok? Bener Pak. Ya wis, belajar sing sregep ya.